saben dina mung ngelamun jroning sepi semu amung tansah katulung wewayanganmu dene mas wong ayu lilalitan bisa lali saya anggra ngruji teng ati nelewane wong manis tansah kumandel ing telenging netra misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sunduk lawan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku alhamdulillah udane terang wis tak kira ora iso terang iki mang yo iso wong udane wis entek menawa lah iya nek nyawang sore mau udan kemritik kaya ngono lah iya nganti arep liwat wae ora iso mergo kudanan ning alhamdulillah kok wis terang melu seneng kajate dulur lanang Bapak sapa Pak sing digawe Pak Salim ya Pak Salim wis berjalan dengan lancar amin ora ana alangan muga-muga bar duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak murah sandang murah pangan iki apa kajate wis kaleksanan panjenengane Pak Salim wis nglaksanakno utawa mungkasi gawe tegese pernikahan putrane sing guri dewi oh iya mergo iki mau kan ana acara apa jenenge dundum kantong tumplak unjen mulane mbok menawa besok duwe gawe iso uga nyunatno putune sing siji mang wis ameh gedhe wis njaluk sunat dongakno rezekine akeh sok ben nanggap meneh. Lah iya, ora ketang piye. Engko nek putune montah njaluk sunat nanti Pak Salim tetep siap. Siap mergo panjenengane iki wonge ora duwe man. Lah iya. Apa meneh nek perkara hiburan itu diutamakan beliaunya. Nanggap toprak campur udan ya. Lumayan tamune luar biasa ya. Kok iso tamune luar biasa. Lah sing diundang ora wong tok ya udan baran ya diulemi. Mulane udan iki ra diulemi. Pancen taun iki iso diarani salah mangsa. Sok mangsa panas ya sok kala mangsa udan. Peralihan muslim. Peralihan musim. Iya, peralihan muslim. Kok musim? Peralihan musim sing biasane sasi iki ya trae wis wayah rendeng ketiga ning kasunyatane jek ana udan. Ah iya. Biasane engko ngancik November nganti April iku biasane
udan ning iki wis diajakno karo sing gawe urip muga-muga diudani dina iki ya ora apa-apa somben wayah poso panas nrantang malah seger wayah bodo salat Id panas biasane angger bodo esok grimis masjid mesti kotong blong do salat nomah dhewe-dhewe. Oh ngono ya. Iya nek iki kan wis apa jenenge peralihan musim pergeseran. Iki nek ndelok apa peta geofisika sing wis ning nggone peta-peta sing wis dipelajari cah sekolah-sekolah pergeseran lintang utara karo lintang selatan sing terletak ning nggone Kalimantan Barat tepate Laut Cina Selatan sing kena diarani garis katulistiwa. Iki geser 0,0007 mbah pira ngono pokoke gak apal. Pokoke ngono ya Pak ya. Derajate iki beda ora kaya sing dikarepno. Mulane gak mokal ana hudan kadang terang panas, ana udan kadang terang panas. Iki mergo ana perubahan muslim. Oh, iya. Perkiraan cuaca tidak bisa diprediksi mergo apa? Perkiraan ikulah ya wong menungso sing prediksi. Sapa sing iso mrediksi kekarepane sing kuwasa ora ana sing iso mergo kekuasaan terbesar itu adalah sing gawe urip. Pancen kekuasaan terbesar iku sing gawe urip. Lho iya, Wong sing gawe urip iki arep nentokke piye, menungso ya saderma nglampahi ora ngerteni jalma tantinira sing baku bengi iki aku ndongakno kanggo sing dadi nganten. Sing dadi nganten asmane sapa, Pak? Mbak nganten. Lho. Lah ya Mbak nganten karo Mas nganten asmane sapa? Lah sampean ndek sore wis dadi MC mosok ora ngerti. Ora ndak gak oleh no kok. Wong aku gak dikandhani, aku sing tak apali ya Mbah Salim karo sing madulurku lanang sing ngekeki dhuwit aku. Sinten asmane Mbak? Heni. Mas Sumaryono, Mas Yon. Mas Yono adalah Mbak Seli. Mas Yono adalah Mbak Seli. Selamat menempuh hidup baru. Lah iki lho, Mbak Seli saiki wis duwe bojo. Iki iso diceluk nyonya. Nyonya. Beda karo saurunge duwe bojo. Nek urung duwe bojo kae diceluk nona. Nona. Mergo urung duwe bojo. Bojo. Nek saiki wis duwe bojo ya diceluk nyonya. Nyonya. Nyonya sapa? Nyonya Seli. Sing lanang kok. Lah ya nek nyonya iki lak wedok to. Lho, iya biasanya celukane kan nyonya sapa ngono. Nyonya Yono. Nyonya Yono. Kaya garwane Pak Salim, Nyonya Salim. Nyonya Salim lah ngono. Nek bojoku ya Nyonya Sendor. Dadi ketarane wong wedok iki nek cara kutha iki dhewe-dhewe. Iya no. Iya, nek urung duwe anak ijeh perawan mau kena diarani nona. Nona. Nek wis duwe bojo ngene iki iso diarani nyonya. Oh, berarti nek sing wis duwe bojo diarani nyonya. Nek urung duwe bojo nona. Nek urung duwe bojo delalah duwe anak. Nyah nyoh. Nyah nyoh. Lah saiki wong urung duwe bojo kok duwe anak apa jenenge nek ra nyah nyoh? Kecelakaan iku. Lah ya nyah nyoh. Tapi beda desa, beda cara ya. Beda desa mawa cara. Kaya nek ning kene iki nek wedok rada tuwa iki ibu. Ibu. Nek ning daerah kidul bek. Ngono daerah Kodanan. Bek, apa lu ngono ndi le bek ngono. Iya. Tapi nek ning daerah Jawa Barat iku jeng. Jeng. Oh, ngono ya. Badhe tindak pundi jeng? Pamane kaya garwane Mas Yono Mbak Seli ngene iku ajeng tindak pundi jeng Yono. Jeng Yono badhe tindak pundi? Terus bojone Pak sapa? Pak Rukin ngono. Garwane Pak Rukin. Ajeng tindak pundi jeng Rukin? Mergo skase jeng. Jeng. Kaya sing tanggaku garwane Pak Carik Ngadiono. Sapa jenenge? Pak Ngadiono iku nek nyeluk ajeng tindak pundi jeng
jengatno. Dadi mboten kula jengatno. Ning kula dilukno. Aku kok rada ganjel. Ganjel piye? Kok ketoke kok rapas to? Lho kabeh ku nek Jawa Barat trae nganggo jeng. Iya, umpama kaya jeng Pak Salim. Pak Salim. Ngene iki ya Jeng Salim. Jeng Salim apik. Mas Yono. Jeng Yono apik. Iya, cari nggon aku kan jengene ngateno. Ngatno. Terus sing wedok ya ajeng tindak putih jengatno. Jengatno. Niku ya bocare nek jawab ya ora, wis tak tekuk. Wong edan lho. Tapi nama julukan itu memang berbeda. Iya. Ora tan bedane wong lanang. Wong lanang ki undang-undangane beda-beda ana tingkatane. Nek ijeh bayi iso diarani apa nek lagi lahir bayi. Bayi. Engko rada gedhe sithik bocah. Engko rada gedhe meneh wis Mas. Engko ngancik duwe bojo meneh, duwe anak wis beda meneh undangane. Pak. Engko tuwa neh ya beda. Mbah. Engko rodok tuwa neh wis ana neh. Ki. Oh, ki iki berarti wis paling tuwa. Oh iya. Ku wong lanang, wong wedok ya ngono padha wae. Wong wedok iki ya ana tingkatane. Nek apa ijeh cilik iki nduk. Nek wis gedhe ya apa ki jenenge ngundang biasane ya Mbak. Terus saya gedhe neh yu. Terus saya tuwa diundang kaya sing mbok omongno mau Bek. Terus ana neh sing ngundang ya engko nek wis tuwa Mbah. Engko tuwa neh ya ana Nyai, Nyi. Oh, Nyi paling tuwa berarti. Nyi. Dadi nek wong lanang iku nek ketarane paling tuwa iki Ki. Nek ala wedok Nyi. Pama kaya garwane sing kagungan kersa. Pak Salim. Ya, Nyi Salim. Nyi Salim gak? Asmane sapa to? Asmane Rudini. Siapa? Iya. Bu Ni ya. Mbak aku kadoan ra patek ndung. Rumini. Bu Tumini. Nyi Kumini. Kumini. Terus Pama semben Mbak Seli wis ngancik tuwa. Iki apik iki? Nyi Seli. Lho iya apik. Nyi Seli apa kowe? Nyi Seli klungsu. Nyi Seli ajeng tindak pundi ya ngono. Nyi Seli klungsu. Terus kaya bojomu jenenge sapa? Suliti. Bojomu lak jenenge Suliti to? Iya. Lah iku somben nek wis tuwa ya undangen. Nyiliti bakang. Lah jenenge kok welik iki lho ya bojoku iki. Bojomu kok nyiliti. Lho, apik bojoku timbane bojone Sariman wis merongos dengene nek Sawilah. Lah Sariman mang Nyi Sawilah. Ramat Sariman mang endi? Bintang tamu kok ora ndang metu-metu. Mbah kebekan pring Nang Sariman. Aku ngrasakno bocah sitok iku ana tek. Ndodok ning Aku lagi nyawang rupane tok wis. Ki Sariman. Bojone Sugarawa Nyi Sariman. Sawilah. Nyi Dongos. Kowe aja ngono ah. Gene ta? Man, aku dek mantuk telepon karo dulur kidul kono arep panenan, Man. Bojomu ameh dikon mara rono. Ngopo? Bojomu kan merongos, ah. Heeh. Ameh disilah ameh dienggo kombi. Ngawur. Wong untu mrongos kok dienggo kombi. Pak Sariman, sampean tak kandhani. Bojone sampean kan merongos. Somben delok meneh iki arep posonan. Iya. Sampean buka usaha wae. Apa? Buka warung minuman. Terus. Koyok Fanta, Coca-Cola, Sprite, ya toh. Lah, engko sampean ra satu kujuplaan. Lah terus. Untune bojone sampean lak merongos. Langsung anggere ana wong tuku nggo juplaan, mak cetek, ana manfaate. Berarti bojoku serbaguna ya. Iya, serbaguna. Wong lagi bar dibalekno ndek karo tanggaku. Perkara apa, Man? Perkara tanggaku bar garu sawah. Iya. Bano bojoku dipura-pura terus ditarik ngono. Kamu ngenyek kok ditarik. Digo gawe uluran. Nyek dadi dipura-pura tarik no untune dadi kaya garu ngono. Lah dia ingin jarene bojo mbok tukokno kawat. Iya karepku tak pasangi. Lah wis no. Tak pasangi begel. Lho, mbok pasangi apa? Begel ngene. Lah iku mbok sogroki wesi pirang cen.
Alah sing kaya cah nom-nom saiki iki lho. Iku jenenge gak begel. Apa? Frisgil. Rizki. Sariman. Iku jenenge kawat untu. Lah iya perkara iku. Begel. Perkara kawat untu Kakek. aja mbok wenehi kawat begel. Lah terus. Iku ana nggon-nggonane dhewe-dhewe. Lah iya terus piye wong aku dhewe iki ora mudeng wong karo aku terus aku pas main ketoprak dibel. Piye? Papa, Walah. Lah wong gayane, Lah, lah wong rupa kaya lah bojone dagelan aja ngono kowe. Aku lah ya roh nek diceluk papa. Mergo rupane kan kaya gedebok. Masam papa sapa wong ana bacutane papa gedang. Ngene lho nek kowe iso ngijolno. Bojomu dijolno piye wong amek ana pitik kluruke diliwati semaput kok. Aku asine iki ora betah. Lah kok iso? Wong aku nek turu kelone ndase tak tekuk ben ra ketok iki mau ngenyek tenanan lho. kowe iku aja ngono ah. Piye? Kudune sampean iki ya ngugemi unen-unen Jawa kae. Lah yo Ana tekek ditaleni. maksude. Bojo elek pateni. Aku Aku ndek iki ditakoki tanggam perkara kowe jare ora tau turu awar yen tak omongi. Tanggami cerita ngene. wah kowe rumah turu awar wegah wis kowe ana Lah seminggu. iya, perkara iku aku dikandhani. Dor, aku ndek esuk iku lho roh Sariman melayu langsung njaluk oksigen. Lah napa? Bareng tak inceng terus didono video. Kowe di video gak ro? Karo aku. Aku wis ngono iki bebas kok. Jebule videone kowe turu adep-adepan. Bojo mrongos kowe meturu, angger disewedhek kalah kowe. Nek iku gak tak pikir to. Nek iku aku cek betah. Lah terus. Wah, ambune powesing iki. Piye bojone dagelan sapa wesing ngene iki piye aku ngono. Lah ngono ku daya tukokno parfum aman ben ora Wis. pesing. Wis tak tukokno parfum lho, senengane parfum ora neko-neko. Senengane parfum Apa apa? wedok iki lho, Pak, wing bojone dagelan ben rada anu lho, seger. Macem ya. Aku teko ketoprak karipan. Heeh. Blek ngono lho. Diambu seger. Terus? Teko omah ngambune ana presker, remason. Piye wis ah? Sumpah Oh iya, bojone oh iya. mrongos. Wah, ngamuk. Ora tahu sembahyang neng masjid. Delalah ndek iki kok melok neng masjid iki pas perkara ana dum-duman berkat. Aja critakno wong kene. Lah wong aku ya roh dhewe wong bojoku melayu wedi. Aja mbok critakno wong kene ku. Lha kene wong pengalaman itu adalah guru yang Romasane piyai kene iki bojoku ya ayu, bojone dagelan. Lho ayu bojone asine ayu. Ning ora kopen. Ngono lho. Wong ana nukokno sabun kok liboi lenyek iku tumon ta ora? Ana nek sembayang kok bar kok sujud langsung ngenyek. Lah, untune nyantol sajadah. Iso kaya barungan secak masjid do melayu kabeh. Sesuk meniku bojomu iki tukokno untu sing palsu, coplokno sing ngarep. Untuk apa iku? Lah mbok untuk apa iku? Wis engko tak COD no. Lah iya perkara iku mau tak critani. Pokoke tak pasangi. COD iki jare ngaku dulur kok ngilang terus ketok. COD no engko tak COD-no untu jaran. Ya malah nemen dawane. Dewi iki perkara apa iki mau? Bekel iki mau. Batinku ben untune gak merongos nemen-nemen kaya. Mbok menawa mbok iso mundak rada mlebu sithik. Heeh. Mau malah tak juwotosi sapa iki? Mbok juwotosi. Lah kok bojotosi? Lah tak jak rujak lambe malah untuku suwek kabeh. Sanggrok kawat. Alah, Wedokan piye kok ora kena digoblas teter kabeh. Kowe nek ngamuk medeni wong ndor. Ngamukan lho. Nek jenenge dagelan tak kok sabar. Nek ngamuk metu omah terus udo. Papa Sariman. Wah, aku ora Bojomu ki udah man. Dek ini tak ceritani. Bar lanturan ndak ya. Duh ngene kok menging cerita kok ndekne malah ame cerita. Tak ceritani. Iya critakno man, critakno. Iki kisah nyata. Iya. Bojoku niki aku bar main lanturan 10 dina. Iya. Njaluk kulkas. Wah, Tak tukokno. Njaluk kulkas Bojone mbok tukokno. dagelan, padahal kulkas loro. Tak tukokno. Iku dienggo apa? Didol. Kulkase didol Ora njaluk. nemen. Kok gak dienggo usaha. Ora didol. Terus bekone. Buentone. Toprak main terus Sariman main terus. Iya. Tukokne njaluk kalung. Kalung. Tak tukokne kalung. Walah kalungmu entek nang sakjane. Mbok tukokno pirang gram? Ora gram-graman malah meteran nek. Loh. Yo kalung umume kalung ah. Yo kaya nggonanmu ngono. Lah wong kalung nek meteran. Ya ku umume kaya kalungmu iku. Lah, Nek umume iki ya gram-graman. Terus Iya. lam tuku pirang meter niku? 3 meter, jitu sak meter mbok kendhat. Lho.
Ya umume sakmene iki Andor sendorke mrokim. Oh sakmene. Aku tak crita iki. Bareng mbok tukokno kalung. Tak tukokno kalung. Lho, lagi rong dina didol. Piye? Bojo ngono iki piye? Wis elek gregetno. Pakakno iwak paus ae. Ora doyan. Ora doyan ya. Iki liyane aku ora. Iso ndek ngenane ana iwak sili gebres ro bojom. Aja meneh ngono. Bareng jedak wis. Piye kok mbok doli kabeh piye leh, Mah? Lho anu, aku njaluk bojom iki lara kok ora mbok priksakno iki. Kok lho persane. Lah kok mang njaluk apa leh? Mah iku berarti lara mah. Piye maksude? Mesti wetengen Aku ki nyeluk Kene iki nek nyeluk bojone mama. Oh, asa aku tak lara mah. nek nyeluk aku papa. Papa gedang. Lho, bojone dagelan. Lah bojom mbak celuk apa? Mah. Mamah apa? Ya mamah, masa mamah gedang sih. Lho kadang mamah ana mamah apa kacang, tak mamah apa. Ora tedas untune entek aku. Lho jarene untune merongos loro. Wis sing ngarep tok nek Rengane kok. Lho, Kaya kelinci lah. Jaluk kalung. Lagi rong dina ya didol neh. Rong dina terus didol. Terus jaluk montor sekupi. Nyontor sekupi. Wah, mlete Pak, ben kaya wong-wong wedok, Jos. kaya ibu-ibu. Iya lho. Lho jaluk montor sekupi, durung tak tukokno wis didol. Lho piye ora nemen ngono iki. Iki urung tak tukokno lho. Kok wis rencana didol. Ora kentir ngono. Tahu. Bojo njaluk kalung. Rong dina didol. Njaluk kulkas. Didol. Bareng njaluk sepeda. Urung tak tukokno, wis didol. Piye nek ngono iki? Sariman. Pak Apa? Salim ana bendo sing rada kuwet lho tak buacoke ndase. Mulane kowe Lah saiki sing didol iki lho apa wong pedae rong mbok tukokno. bojoku iki wong pinginan. Mulane kaya kowe iki kancaku sedulurku. Kene maju. Aku kuwatir nek Bojomu kandhani. iya. Tak kandhani. Aja mingin-mingini bojoku. Lah terus Bojoku ndek wingi ku nyapu ning ngarep latar. dadi bojomu kepinginan. Kepinginan. Oh, bos. Lho, ndelala kok bojone Rokem ancen sekarat. Iya iya. Iso nganggo kathok sakmene numpak motor. Motor listrik. Riwa-riwi ning ngarep omahku. Terus Wah, bojoku langsung mlebu omah. Orang pacar, "Dir, papa." Ana ngopo neh? Itu loh, bojonya Rokem bersliwer-sliwer di ngarep rumahe. Awake dhewe nganggo rok sakmene. aman. Nek ora iso nganggo basa Indonesia baik dan benar ki mbok ora usah gawe to. Bojoku tak ajari gawe. Basa kok sliwer-sliwer iku apa? Bersliwer-sliwer itu lho Pak, dalannya ngecembeng ra ngono. Iku nek ngarani belokan lah, awas ada enggo-enggoan lah ngono. Riwa-riwi iki lho, riwa-riwi. Liwariwi Nganggo ku cepak. mondar-mandir. Mondar-mandir. Nganggo rok sakmene bojone Rokem. Bareng roh nganggo rok sakmene. Bojone Rokem padha bojone dagelan nek awakku ireng nek bojone Rokem nek putih. Lah iya. Piye iki carane aku ben Ya putih? carane kandhani nek bojoku jelas tak lebokno ning salon tak mandekno susu. Aruh. Mulane bojom kon adu susu. Ruki bojomu ayu lumrah bojoku elek dusana yang Wong iki tau didusi susu malah sesuk dirubung semut tok. Nah, iki lho sing takon ngedusi neh. Kon kok dirubung semut Iki takon bilasi. Wong sing lanang trepek kok. Pekok piye aku ya sampanane lho. Maksudnya mandi susu iki ning rumah kecantikan ora mbok tukokno susu sapi terus mbok gebyurno. Bento. Oh, tak Kon mlebokno salon nek malah dibukakno salon kon. Lah saiki budek. Maksudnya ki salon rumah kecantikan iku lho, Tro. Ora salon perawat. Masam salon ngonoan yo budek bojom. Terus takum susu sasetan iku, takum. Modokno. Lho, kok mbok kom papa? Biar medok nanti malah putih. Tak warai carane. Piye? Ben bojom ireng dadi putih. Heeh. Ora usah mandi susu. Ragate benar. Tukokno cat. Bojom cat terus kek neng prapatan ini kaya milenium, ora entuk dhuwit pirang-pirang. Lah tak tukokno cat tembok dak aku nek turu kaya ngeloni tembok. Lah Ngomong anjuran. Lah malah apik. Sing tak pengen iki kaya putrane Pak Salim. Pak Salim iki lho. Iki lho bahagia malam ini. Kok iso? Ya dadi manten arek. Kaya Roro. Ning ya 1001 pancen. Sing wong kaya aku wis. Aku ngarep kelingan manten iku nangis. Aja guyu sik omong sik kono kok Kok guyu ngawur iki nangis kok iso. Oh ya aja nangis. Kowe ku aku elik asaku lho kok ijek enek sing elik neh iki lho. Ning nemen aku ndok. Lah iya ya man kae awake dhewe jarene beda mbok seje bapak. Dulur asu iki. Dulur apa? Asu. Dadi ya aja lara ati. Ora lara aku. Nek aku dulure kowe asune ya. Ya wis apa-apa tak lakonane bojoku mrongos aku asu ya. Kowe nyelok napa, Kem? Kirekno lho, Kem. Aku kira Wah kok iso. kono asu. Iki ngrembug nerusno kisahe bojoku. Terus piye? Ing mbok delok sarta ijolno.
Ijol apa, Men? Lah piye? Aja. Bolo-boloku ya dijono sing apik-apik lho. Mosok bojo. Aja. Kowe nek nggugu aku aja. Kowe tak kandhani. Apa? Kowe nek ora ngragati bojomu iki tak benerno malah. Ngopo? Kowe nek iso iki bojomu rasa ragati. Terus Bahaya. bayane. Alah. Nek mbok ragati nemen-nemen kok ketok ayu malah dicolong kancam tak kandhani. Ngono iku. Berarti nek ayu malah Dicolong wong. ya ben rongos ae. Kalau ben rongos ae. Ben rongos lah. Berarti wis tak tampane iki takdirku aku di bojo merongos. Tur lah ngene lho. Nah, wis tak syukuri. Aku iki wis ndungu kabar dari pemerintah. Apa? Terutama khusus karisidenan padi. Iki bojo sing elek-elek iki aja nganti diijolno mergo 2035 iki ameh ana barang antik ges benek es rekor khusus istri-istri pelawak. Ngono. Dadi bojom sok tak daftarno ben dadi barang antik. Sapa ngerti kowe iso sugih kok bojom? Iya. Lho piye lah Mas? Dadi aku malah bangga di bojo elek lho. Kudu bangga. Ora usah di bojo ayu ya. Elek, bojo elek-elek lah nek loro ngono ya. Iya cah. Kok kepengin di bojo loro. Tapi bener lho Wis elek siji kan elek loro. Dadi sing sitoke ora kena, sijine kena. Lah nek kowe bojo ayu siji rusak. Wis ra iso kang ijo lah. Tapi yo wis ono serepe. Ana benere lho Mas. Elek lah loro. Kowe ngerti tulisan istri? Istriku, isiku, triku 3. Dadi istri ki bojo kudu 3. Ora kowe. Dadi istriku nek siji berarti is one. Lah nek loro is two. Berarti nek bojom akeh ki is dead. Apa? Modar ngragiati kelundi asem. Wah sitok ora ngathoki mati malah seneng lho. Lho seneng dekne wong kira-kira meh rabi karo kura-kura ninja. Omonganmu Ngene lho Pak Sariman. Wong jenenge istri iki ya kudu digemateni. Kudu disetiani mergo apa? Istri. ISTRI ingatkan suami tetap rajin ibadah. Jadi kaya Mbak Nganten, suaminya selalu diingatkan biar rajin beribadah, mempunyai tanggung jawab yang besar untuk memimpin keluarga. Ingat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah suami SUAMI iki ono artine. Suami. Sayang karo Gusti Allah. Semuanya untuk anak maupun istri. Jadi tanggung jawab wong lanang ki sepenuhnya kanggo keluarga, salat, nyukupi ya toh nafkahi lan liyane. Sing penting eling karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Dalile ana apa ora? Mau inallah mak sobirin. Kok inallah mak sobirin terus kawan. Aku kudu njukuk pucukan masjid tak brekno dia. Apalku ya iku tok. Lho kok ngono kok kudu eling subhanallah taala terus ae. Dongakno manten saklorone. Jajal kowe sing dongakno saiki. Ayo. Jajal dongakno nganten Mas Yono karo Mbak sapa Silvi? Mbak Seli. Kowe iki tak awan tak dongakno. Dek iki gak ada ndungu, ndungune saiki ayo Bu ya. Dek awan wis tak dongakno. Pripun nek Sariman dongake nganten setuju napa mboten? Cocok. Dongakno, Mas. Dongakno, aja mbok dongakno anu. Didongakno muga-muga mantene saklorone kok malah guyu-guyu to. Aja guyu konsentrasiku lho. Mergo apa sampean tak kon dongakno. Mergo najano elek-elek apa lah keluargane sampean hidup sejahtera. Tidak pernah tukaran tapi minggat ping 3. Nah iki kan kena dienggo contoh pengalaman. Ngono lho dadi ndang muga-muga manten saklorone aja muga-muga iku gak mesti lho. Kudu sing mesti. Ya mantene saklorone. Ya iki wis dadi nganten. Aja mbok saklorone. Ngantene iki lanang wedok kok saklorone iki putrane Pak Salim sing dadi nganten iki mok sak jodoh, ora saklorone. Lho ya malahan ora ndanggake. Iki lho dongakno sing apik. Kok malah nganten saklorone. Aku ngrasakno awakku. Aja rasakno langsung untal ae. Lho ya malah ngeses kaya ula sawa. Jegol pecat, jegol sender kok. Aku arep ngomong gak entuk. Dia ngomong jajal. Muga-muga ya muga-muga terus nah. Manten saklorone siji tok. Loro iki lho. Ya mantene siji wedok lah karo lanang. Lah ngono lho. Dadi keluarga yang sakinah. Wis umum. Wong angger wong iki ndongakno mesti sakinah mawaddah warahmah. Liyane. Aja teru. Muga-muga
Muga-muga terus ae kowe ayo. Dagal iku angel ya, Cak. Ya angel. Mantun sak klorone. Sitok, loro terus ae. Ya mantene ngono wae. Ya mantene. Mantene dadi apa? Wis ngene wae ndang meteng wis. Wis biasa. Wis biasa. Angger nganten iki mesti panggadange ya ditungakno ya ndang meteng man. Dano korosi lho, Cak. Arep Apa? Wis dongakno kowe dhewe. Lho, kowe sing dikon dongakno. Dong aku salah terus kok. Lho, mulane nek salah iki ndang ijolno, gen bener. Burung duwe tombokan. Karo ditombokan. Nek aku wis sugih kaya mogol bojoku tak ijolno. Wong aku ora duwe apa-apa entek resik kok. Berarti kowe ndek cita-cita. Lho, cita-cita iku penting. Persamaane mogol karo kowe. Siji wis padha-padha ketuane. Neng mogol. Loro padha-padha dagelane. Sing urung padha apa, Man? Iku mau bojo. Bojone. Iya. Nek bojom tuwa, bojone mogol, Wong cilik. Mbok piye rasane cilik rasane. kok rasane piye ya kowe kala-kala ngarep omahmu kan ana TK PAUD. Lah iku perkosa kabeh. Lah aku ki mau tekon kok tekan TK PAUD. Batin kuwi ngene lho, Bu. Wong bojoku wis elek ta ya. Nek engko tak ijolno ayu aku tetep dosa. Dosa. Menyakiti hatinya Ya tetep tak ijolno ya tetep sing elek wae. Iya. Dadi aku ora dosa. Dadi luwih elek ngono ya. Wis luwih elek malah. Jom sing rada tuwek ijol tuwik tenan. Karuan. Ya wis karuan nek padha matine ya. Lah nek aku ngono elek ra masalah. Golek bojo ki yang saya utamakan akhlak. Wah iki lho cocok. Adab. Bener. Kula ndek bojo Cah ayu enom tak kok ora akoni. iso menghargai wong lanang ya percuma. Utekem tak akoni apik. Iso iki ya ayu, akhlake ya apik. Ngono. Wis elek kelakuan elek. Nah aku ya iku sing bahaya malah. Nah aku ndek bojo sing penting urip ana bolongane ngono ae. Lambemu kok ana bolongane ku piye lho? Wong urip sing digoleki apa? Iya. Lah, mesti kan bolongan. Lah bolongan menungso ya ana pira man? Aki ya. Apa ae kok aki nganggur? Ciloro, telu, papat, lima, enam, Pitu. 8, 9. Dadi bolongane menungso. Songo sing loro ndi? Kok iso songo jajal omongno. Irung loro, mata loro. Ya. Terus Cangkem siji. 7. Nah. Lah sing loro. Engko tak WA. kok mbok WA Senengamu lho aku arep mbok jegurno. Dagelan ki jangan penggelapan tapi harus memberi keterangan. Lah sudah saya jawab. Loh, tadi kan kamu sudah mendelik-delik. Lah itu yang terus. dua kan belum sama kamu omongnya. Oh ya. Yang dua belan ngentut. Kowe Lah, senengamu siji. kok nyetakno kok. Yang satunya Dalan bayi. ya kowe malah. Kowe sing malah. Telah ya aku. Sing tak karepno dalan ora jalan bayi, jalan bersama. Jalan bersama-sama. Yes, maturun. Terima kasih. Maturun kan Pak Salim sak keluarga. Matur suwun. Kersane Bali ketoprak Wahyu Manggolo. Amin. Ah, Amin. Moga sak bibare nimbali Wahyu Manggolo pinaringan bagas para selamat dunia sampai akhirat. Amin, amin, Dono amin. saking balain dunya. Amin. Apa iku? Amin. Wis pokoke bahaya-bahaya iku. Ya Bahaya iku piye, Pak? Mundut Langsane Bu. Ya bahaya man. Ya ngene iki lho wajahe bojoku mirip. Oh nje saking Pak Salim. Apa? Wajahe bojomu iku ngono iku. Weh kowe ra ngarah lunga man. Kowe HP iku. Wong kowe anane lunga iki ya perkara bosen ndelok raine bojomu. Ijo, rese. Aku mati goco ndasku lho karo dulur. Greget tenan. Aduh ya. Rondo ngarep omah Elek. iki lho man. Ana jalukan lagu saking tuan rumah Pak Salim. Pak Salim. Rondo ngarep omah Sido Mukti versi joget Nggih. Gudril. Wolu. Kok diaturi. Diaturi. Bu Sinden nyuwun sabyantune mangke. Karo melekan Karo hidup-hidup ngeleki putrane Pak Masuk Salim. cocok. Wis pokoke. Panjenengane wis dikenco-kenco kapan boyo Luar iso biasa. duwe gawe iso nyeneng-nyenengno keluargane terkhusus wabil khususon putra-putrine sing lagi berbahagia sing arep berawal mengarungi biduk rumah tangga kita doakan selalu wis pokoke mlaku kaya banyu sing mili apa anut aruse ora usah neko-neko sing penting tetep saling percaya. Amin. Ya, ayo dikasih gak apa-apa. Ngaten? Nggih. Melekan pokoke guys. Dipun aturi Rondo ngarep omah. rondo ngarep omah Gudril. Gudril Monggo Bu wol. Sinden.
Sido Mukti munggahe Gudril. Sip. Ana rondo manggon ngarep omahku. Saben dina dheweke eleng ora ar. Eleng Apa karepe kowe man sing jaluki wae suwe-suwe duitku kok entek dhewe. Entek resik. rae kowe matane. Entek resik anggere keterak ngono ki entek aku. Sorry Mas nggih. Nderekke. Yuk. Oke. Pak Sentor jeling paling. Eleng sentorku pelawak. Sithik aku. Ya wis ayo jajal. Rondo HP Mas. Nah niku enten Bu Sinden. Endi? Ha iku. Iya. Iku busin deh. Ana rondo manggon ngarep omahku. Saben dina dheweke guyang-guyu. Lali ya? Iya. Ayo. Jane kena diatur. HP ya. Jane kena diatur. HP ya. Aku siap nyanyi kok. Pinjam lirik. Oke, yuk. Yo Sariman eling balik. Eling ngopong laguku aku metu kok. Saben dina ana rondo manggon ngarep omahku. Kira-kira umure 57. Aku iya. Lali tapi kocar kacir. Oh tak klumpuk sik. Pinjam lirik. Bos, nyilah HP bos. Rondo ngarep omah bos. Wis aku ora patek kanggo kok. Lah kowe ku tukang nampani dhuwit ae bos. Sair rondo ngarep omah sik Mas. Engko nek wis delok ora eling kabeh aku. Nah, iki lho. Jaman iku ya, Bu. Iku lagu kenangan no. Iya, mbiyen ya sing Insyaallah. ngapalno ya aku, ning sing nyanyi liyane aku. Iki Mas Eri. Sesuk ning gone nanu Mas Nanda ya. MC cedhak iku lho. Lala aku. Iya. Ayo, siap. Yuk. Monggo. Rondo ngarep omah. Gage bos, lak muni musike bos. Yo. Oh. Enak aja. Yo. Ono rondo manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyang-guyu. Saya yen ngerti aku namatke carane mlaku tambah digawe-gawe. Kira-kira umure 57. Wes meh padha karo yuswane ibu. Apa karepe aku ora ngerti. Saben sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe atiku saya munda bingung. Kudu kepengen nyawang omahe kondilala ibu preso kabeh aten dina rotine dibalekke ati
tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yuk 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 tahun 2012 13 ya tahun 2013 terus iya no hidup di bumi barang kok ya wis lagu tahun piro ya Mas ya wae diramai itu iki ditenarkan Wahyu Manggolo tahun 2013 karo bareng hidup di bumi wah iya ya terus apa nih Mas Wahyu Allahumma sholli wa shollim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wes kok terus ae Aba imanan idawahi mulkilah wong matabuane reya kok Sida Mukti monggo Sida Mukti versi joget munggahe Gutril 8 Anggon Sida Mukti kan ya wes musike sip cek neng Mbon yuk so
matur nuwun alhamdulillah. Raketang piye diaturi ya Mas Endor? Nggih. Sunane wonten Sida Mukti diunggahna Gudril. Ya ana rondo ngarep omah ngelingno kenangan. Mergo iki didokumen langsung dengan RHS Kantong Channel WML Liting Mas Budi Mbata iki dipirsani seluruh sing mirsani. Iya. Tetap dipirsani. Ya wis njaluk pangapura ana jenenge kae Kebak Siti Sekul Binuntelan Ron Klompo Ngapuranto mbok menawa ana pasugata sing ora mernaning penggalih njaluk gedene pangapura. Netepi kewajiban mergo lakone iki isih dawa. Lah tugase awake dhewe akeh. Monggo. Monggo, hendere bener ya.